Ingkang senadyan alus nanging suraosipun kados dene. Bentaring mawa bathok ingkang ngobar dada. Iki sabab menika tandha lamun bilih jagat tanpa timbang. Satriya luhuring bebuden miwah agunging kawibawan. Mboten jangkep kalih jawi namung paduka Gusti kula ingkang tetela dados jesimating triloka. Senadyan paring deduka nanging suraosipun angasrepi manah. Sami sakala inget gawang-gawang wonten ing paningal kula. Nalika paduka Raden suka pitulunganing kula jaman ramening perang kula lan kadang kula sepuh Kakang Subali. Nadyan kula ketok kaprawiran tuwin kasantosan kula parandene mboten saged tunggal ing aprang. Nalika semanten kula kagetak tindang kapracundang kabuntang. Njendeling awang-awang sareng dawah natap sela gilang swantenipun kumentrang. Wekasan ketebit ing asem dampit. Pinten-pinten ewu wadya wanara ingkang sami ambudi daya. Sagedipun kula wal saking bebaya tepitaning asem dampit parandene. Budidaya wau pinanggihipun namung siya-siya walaka. Budidaya wau pinanggihipun namung siya-siya walaka. Wekasan wonten Jawata Ngejawantah inggih menika Sang Hyang Narada nimbali pulunan kula punanoman. Sagedipun tumunten kula uwal saking bebaya menawi karawuhan manungsa panjanmaning Wisnu. Manungsa panjanmaning Wisnu. Dereng sawetawis wanti Anoman wangsul ing papan mriki andherekaken paduka Raden kekalih. Keparengan ngandhapaken asta suka pitulunganing kula. Nyatanipun kula saged uwal saking penandhanging katintrakan. Kecawi kula mboten saestu pecah gepeng tur nalika semanten